aketi sarjana insinyur lan dokter masyarakat kene kabeh pancen pinter tapi sayang akeh sing blinger duwe tito ojo disalahgunakno gawe ngorupsi duwite negara enak nyambut gawe ngodrok saben bengi nampa bayaran 500 tak bagi wong songo uman piro iki ayo Mas sak lepan ngene wis ketok meneh kena kae bayar arisan katire wae ngene meneh kagodhok apa kagodhok ayo Mas ngoper jula-juli sing enak dangdut asik aku wingi teko lamongan golek manuk watu pasaran manuk kotok sing dadi klangenan teko omah kanggo pameran manuk kotok regane pancen larang aku duwe siji tak eman-eman karo bojoku disayang-sayang sebab manuk andalan golek manuk gak sembarangan tak rewangi sepeda motoran sampai tiba no pinggire dalan tapi untunge aku helman saiki aku terus gawe helm jare bojoku cek tambah serem bojoku tambah suwe tambah ngalem mergo helm rupane ireng saiki helmku tak cet coklat jare bojoku cek tambah wedhak helm tak cangking ketat lawang saiki helmku pucuke belang namung semanten kidungan kula pinarak ingkang saeco ngitung sakmono kae kok gak ono sing metu padahal dagelane Budi Wijaya ku ya akeh canting jole man paman wong bedang kepangkalan kale potong wote potong wote potong wote asanggo potong atine dari mana walang wadah lega walang kekek
menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek locak karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye oh iyo aye awae oae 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 oh ao ae ae ao iyo iya iya iyo yao ae Ya. gak ngonone teko tanpa diundang tanpa kula nuwun tanpa permisi dadi ana wong enak-enak nyanyi mbok sosol bengok gak dicocokno gendinge Aku kurang ya apa? kon iku lho aku enak-enak gawe walang kekek kon kok iso nglonyor metu kon mang lho wis tak kurungi lapo kok mbrosot Rumangsamu aku petik babon tambok kurungi. ngene lho cok tak kandhani Ya apa, Ris? aku iki mang gawe lagu utawa tembang lawas jenenge walang kekek Lah sing mbok karepno kon nyenggaki ya nyenggaki tapi kudu dicocok nambah gendinge sing bener ya apa? suaramu iku mangawang dik ngawang-ngawang Gak ngono sing bener ya apa? ngene lho ya iyo iya iyo lho Ngono. iya Ya iya. oh dadakno tambah nemen Aku mangi iso lho, Ris kepethuk awakmu kok tambah goblok. le Jajane kok ngene ya. tes ayo lah bener sing nonton timbangane konblok lah sip ya ngono Ya iya. kok tambah minir ngono ya iyo iya iyo abang-abang gendero lonzo ngetan titik kuburan mangkit lambe abang lomas gawe tondo moto wadah popor golek duit aye oh iyo aye ao iyo iya iyo ao Ya. Wongko ya wis kon. Oh, gendeng ngono. Ngalih. Santapi kon gak ngalih. Mlebu. Gale melo. Gak oleh. Ngerusuh wong nyambut gawe ae kon. Mlebu. Dagelan koyo ngene ya ditokno yo an. Melo. Gak usah melok. Gale. Iya, tak tandangane dhewe. Mlebu kono. Kate nangis ya. Ya kate nangis ya. Kate nangis ayo. Lah apa nangis, Le? Ucok nangis. Lah apa nangis, Le? Lha, Apa nangis, Le? Bukan nangis ya. Padahal gak iso diureng-ureng. Wis, mlebu. Aja golek pangkalan mbono kono kene. Mlebu. Ngurusun-ngurusane wong nyambut gawe ae. Disegai kancamu lho. Lagu enak-enak dipokon bejat kabeh.
iya iyo ijo ijo kok jare legi timbang kula legi rasane wis dadi bojomu Mas kok gak dirabi anggur ijen iso nang di aye ao iyo aye oh aye oh aye oh aye aye ao ao ae ae ao iyo iya iya iyo ao ae metu tak lolo lho le kon lah cok ucok kon lah apa gembul-gembul wong nontok ngono kon iku oh ngancani peno turu suarane gak cocok gong bengak kon malah takon mlebu apa kon nglonyor nang ngene kono iku ono lho dagelan mudhun nang ngene panggung mulai anyang-anyangan 2 minggu gak waras kon alah lah suarane iso kaya coronge masjid munggah kene lho wong suarane ngawang kaya ngono ae nembang ku dicocokno suarane mbek gamelan cok nembang ku gak syukur bengok mosok dikandani celula-celur tak jotos pisan kon tok jarene anake Mr. Bean jare ngono Lah apa? lho iki gak kaya anake Mr. Bean kaya anake wong gendeng Perasaku aku mang budal wis enak lho rek saiki nggo kene mbreset. Iku lak nangis. Mesti ya Jun. kon lapo dikit mang perembek-perembek ngono Iku delokno iku lho. Delokno ngatemi lho. apa ya jenenge ngatem iki Takono jenenge sapa? jeneng peno sapa jeneng peno jeneng peno sapa yo Sapa? Jenengmu Paira. Sapa? Yayu. Ayo. ero takon Lho karo. iya iku wedok takon kabeh-kabeh kok yayo Lah iya kok kabeh-kabeh ngentahi aku hancurin. iki mang guyon lagu tembang Termasuk awak dhewe metu mbok jogeno lagu walang iya kekek. eling-eling aku mirak-mirakno awakmu cok Lek gak eling ya nang rumah sakit. oh iku lak lara goblok kon aku iki jane yo gregeten ketemu kon Gregeten kok jak ngomong ngono lho. lho jane gak kudu ngomong berhubung ketok raimu lho Lah kon gak ngomong lah gak dibayari ambek apa didik kon. oh berarti kene iki dibayar yo omonge ngene iki Ya omonge walaupun deledek ya tetep diomongi sing dibayari. sing diledek apane cok Eh, sing diledek apane ikune. oh iku aku jan temenan mau mangkel ambek awak Mangkel ambek aku lah apa perkarane apa sih, Riz? alwadu dainun janji sama dengan hutang Kon ngomong apa, Riz? Gawe bahasa apa kok basa gak jelas ngono iku. lho alwadu dainun janji sama dengan hutang Janji adalah hutang. Iya. Sing mbok maksud hutang sing ndi? kon mang janji ambek aku teko nang gone Manyarsari kak jam 7:30 toko lokasi sih Aku teko jam pira? kon teko 10:30 ngono Lah ya bener telat titik. lho kak titik iku mbreset iku jenenge Lah terus sing mbok karepno apa kok nganti kon emosi ambek aku wong padahal ya wis kepethuk. sik ta lho cok kon kok iso teko telat ngono ku nalare ya apa ceritane kronologine critakno nang gone kene Rencana aku alah ngomong ae. Gampang kaget aku. Rencana aku teko omahku kudu teko kene jam 7:30. iya Ternyata kenyataan berbicara lain nih. kok iso berbicara lan lho kan ora nduk nang gone suru ngono lho Aku budal mliwat nggo alas ndawar nggo watu brewok lho. watu blorok cok
Brewok ta blorok. Blorok. Prasa kok lah ya watune ku blorok tapi brewok. Oh, mbok nang. Biyen gak brewok saiki brewok. Ya gak ngono jenenge ancene watu blorok no pinggir embong kono mau to. Ya engkel-engkelan ngene dadak tuku kuno sepedaku mogok. Lho, berarti kon mang teko kene sepedamu mogok nang nggone ngarepe watu blorok kono mau. Iya, nggo kono, makane aku telat. Sik tak lacok kon tak kandhani. Kon iku nek jange metu teko omah, sak kate tanggapan kate nyambut gawe. Sepedamu kontrolen dhisik. Padane tahanan dikontrol. Lho. Maksudnya dikontrol, dicek ben ono sing kerusakan ngono lho, Ndeng. Ya wis gak atik dicek moro budal ngono ae. Dadi pedamu nang kono gak murup. Gak murup, paling bensin entek. Lah lapo wong bensine tak tangkine tak buka gek mambu bensin kok gak mambu uyuhmu. Oh, bensinnya berarti eje. Eje Ris. Oh, busine matek. Lho busi ke biyen yo matek Ris, lek gak matek lek urip lah ngendak mbokmu. Aku kok gregetu tak kere-kere iku. Lho dikandhani kok jengkel. Oh, busine berarti urip. Urip. Oh, nek matek gak iso nanti-nanti. Gak iso nanti-nanti. Oh, kon mang jane sik tak aku melok takon ambek awakmu. Iya. Kon lek iku lek alas lak munggah ngene to. Engkel-engkelan. Kon iku longono persnelenge, Cok. Oh, kok niku goblok wong persneleng mek situk kok dilong kate gawe persneleng ndi aku. Maksude ngene lho, Cok, arek ganteng arek wong gendeng. Maksude ngene. Kon nek munggah papat, ya umpama munggah papat tak kandhani. Longono siji. Berarti lek munggah dilebokno siji. Iya. Kon sing goblok. Kok iso? Lah wong persneleng papat gak kuat kok siji. Lho, maksudnya nek engkel-engkelan papat ya mesti gak kuat sih, Cok. Nek siji rasa. Kan iki lho wong persneleng papat gak kuat kok ngomong kok kon siji lho. Papat gak kuat arek goblok gak tau numpak sepeda motor iki. Arek kira kok mentolo ya. Jadi sepedamu sepeda apa sih, Cok? Sepedamu sepeda apa? Sepeda wesi. Lho. Iya, Cok, sampai sepeda debok. Lah ya ngono kok mbok takokno lho. Lah ngono aku takon sepedamu sepeda lanang apa sepeda wedok? Gak ora gak tau tak deloki mbok lanang mbok wedok. Oh, kate gendeng. Maksudnya nek sepeda wedok iku ono ngene lho, Cok. Lah iki sepeda wedok. Iku lek ngene sepeda wedok. Sepeda wedok. Lah nek sepeda lanang kono mentole tengah iku sepeda lanang. Oh, berarti sepedaku wedok iki wong ngene ana deklonge ngene. Berarti sepedamu ono ngene ne. Iya. Oh, iku wedok. Wedok. Heeh. Wah, wong tak tumpaki 20 tahun gak meteng-meteng iku jarimu wedok. Oh, gending aku numpak sepeda sampe meteng iku. Iku sepeda kok sampe meteng. Oh, Lah, sepedamu sepeda wedok ngene. Iya. Oh, nek ngene kan sepeda lanang kok. Lek sepeda lanang. Sepeda lanang ono mbleduke. Oh, berarti lek ono mentole sepeda Sepeda lanang. lanang. Oh, bener awakmu, Ris. Kok iso? Wak polo saup iki mang. Heeh. Ngumbah sepeda motor tak anu ono mentole nggo tengah berarti lanang sepeda Pak Saut. Iku dudu mentol goblok. Iku ngono sawo gagal panen. Ris, Apa? kon tau nang pom? Tahu? Rupom ya berarti. Ya roh. Kira-kira awakmu lek ero. Kewan apa Ris sing gak oleh mlebu pom? Gajah, Ya ge oleh Ris. singa. Ge oleh. Oh, macan dilarang. Ge kan, macan. oleh, gak oleh nang pom. Oh, sing cilik ae PT Salah gak. Ge oleh. katok. Gak iso aku. Karo, Ampun. kan? Balekno. Kewan apa sing gak oleh mlebu nang gone pom bensin? Semut. Kok iso? Ah semut geni iku lek mlebu pom lek ngobong pome. Arek goblok arek. Lah iya. Utakmu di mana? Bodoh kali kau jawab pertanyaanmu gak bisa. Alah. Tak balekno maneh nang kon pertanyaanmu iku mau. Apa? Kewan apa sing dilarang mlebu nang gone pom bensin? Tak balekno maneh kon nang kon. Lho kandhane kuwi kandhane semut tak dibalekno maneh. Ki ono maneh. Gak iso jawab. Di sini sing sat boto wong nonton kon. Semut. Salah. Semut. Salah kok. Katok. Kewan apa sing gak oleh mlebu nang pom liyane semut? Kodhok. Lah kok iso kodhok? Lah iku nek ngorek, Lho iya lek apa nih kate pome gak kobong? ngorek kobong. Ris, Apa? kon ro unine nyamuk? Yoro. Ya apa unine nyamuk? Ngono. Unine nging. Sebabe apa ris nyamuk kok unine nging? Nyucep darahe menungso. Salah. Ya unine ya sing ngene iku. Lah jawab ngene iku sing pikira dhisik ta lah. Sebabe apa nyamuk kok unine nging? Katok gak iso aku. Gak iso. Ampun. Apa sebabnya nyamuk kok muni nging? Anane nyamuk muni nging mergo nyucup darahe menungso. Kok coba apa aku nyamuk iku ngombene pertali ta? Reng teng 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 reng teng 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 teng
Reng teng teng teng. Rumangsamu RE King ya. Oh, geblek kon niku. Tak badai. Ke padhe ono? PT apa sing paling digoleki wong? Garo kon. PT Wale. Ala PT balik. Gampang kulino. Oh. PT Jawa. Salah. Oren. Salah. Katok gak iso, ampun. Gak iso. Hmm. Kon garo PT apa sing digoleki wong? Ngono PT ilang. Lho lek lho, ayo takok PT nguboni kon tuwon gak digoleki. Iki PT ilang digoleki goblok. Jangkrik kalah teko PT ilang aku. Lho. Apa banding? Apa ris? Lho. Aduh, tolong. Danyange Manyarsari teko. Iki lho sapa lah teko tuh. Lho, Geger karo bojo. lho. Mbah disawuri apa itu mengaku? Kentut, lho Tut. Lapo? Apa kon niku? Aduh, kelilipen. Lho kelilipen. Aduh, tolong sebulan. Sebulan, Riz. Sebulan. Lho gak gelem mutu. Ora gelem metu. Tak sebule. Jajal Tolong, 10 Cok. Tuh. Keliru goblok. Pundi? Wong sing kelilipen kene mbok sebel kupingku. Poplak iku. Liru emang. Motomu sing ndi sing motomu? Iki lho. Oh, tak sebule. Ora metu. Lah terus Sebulan bareng. Sebulan bareng. Ji, loro, telu. Aduh. Lho koyo. Ris. Iki kelelep tak kate gawe ngecor jane kentut iki. Gak ngono iki pondasi tak kelelep iki. Olehmu gak tayo kelelep gampang sakmene ku lho. Wong aku mbanyol kok. Aduh. Oh. Sebulan kelilipen. Aduh, kon gak Jawa mbek aku gak Jawa mbek aku. Aku kelelep pendut. Tak sebule. Iya, Cok. Aman. Aduh. Sebulan deh. Kelilipen deh. Dut. Dut. Lele sebulan. Aku kelilipan ra, aku kelilipan sebulan. Sebulan iki lho. Angkrek gak disepul-sepul rek. Lek kaya kon mak lho. Kaya kon mak sebulan kok. Sebulan iki lho. Sebul dhewe iki. Lek kok gak gelem nyebul tak sebul dhewe. Ha. Lho ya. Lah, mangkelan to. Kon niku mangkelan jane, Cok. Lek gak makel ya apa kon tak sebul aku gak kon sebul kok. Wis bodimu sak meter kotor purian. Lho ya gak mergo porak-porak ngono ra. Nangis, mana ikut nangis kon. Gak. Kasinan. Wong nyanyi. Ya. Cok, kon kalah enak karo iki, Cok. Lho. Kalah karo iki. Karo apa? Karo iki lho. Lah iki senajan ge arek ngene iki ge enak iki. Ayo, Yo apa yo. Arek tuwek. Alah mesa. aku ambek ucok iki tuwek ucok. Lho tuwek aku. Aku ambek awakmu ku tuwek awakmu. Lho iya ta Dut, Dut. Kon aja ngawur lho, Dut. Aku iku. Aku iki sik 17 yo. Lho. 17 diwali. Diwali. Dut. Kon ngomong lek tuwek aku lho wong potonganmu wis mambu debok ngene kok adakno. Potonganmu kowe banjir jeding. Ngene lho. Ya. Iki dibakani kanca. Nyanyi ku sing penak. Ya apa. Bukan lautan, hanya kolam bebek. Kolam bebek kakekmu kuwi. Lek kolam iku lek lagu iku kolame susu, bebek. Kolam iku apa to? Yo, Blumbangan, banyu. banyu. Kowe tumon susu nek banyu. Yo gak tumo. Dane apike bek Dut susu nggo banyu sok ketimpul. Dane ana susu nek banyu, ucok lho nyemplung sedina gak medun. Gua aku gak tahu kok. Aku gak tahu. Bukan lautan, hanya kolam bebek. Nontok ludruk bareng karo arek-arek. Enake rek. Lungguh lemah rada jemek. Jawil cewek lah kok keliru njuput telek. Syukur. Lagu apa nyandak-nyandak telek. Lirek. Aku sak temene iki aku bingung nek omah
Mulane aku rene iki mbedo awakmu. Nek bingung timbangane tipe gecekan cagak. Nah, ngono lho. Ora mergo ngono. Lah apa? Regane apa? Saiki iki bojoku iku lara. Sing dijaluk rena-rena. Bojomu Okta iku loro. Iya. Kok Sing temen kono. kakek mbok silak bene ya. Oh iya paling. Ngomong apa iki? Eh, Ngomong kok ngono iku lho. apa to iku mau? Mbok Tut. Dadi bojomu lara, Tut. bojo lara nyocot ae. Sebabe lah ono sih Tut, sebabe kok lara. Lara ngamuk ae. Iki mungkin awakmu sing jarak. Sing dijaluk iku rena-rena. Oh, macem-macem sing dijaluk. Jaluk sosis, jaluk arbanat, jaluk aneh-aneh. Lek prosoku. Ngono lho, Tut, Nih. kon bojone. Lek prosoku lek wong lara njaluk apa iku dudu turuti, Tut. Nah, ngono lho. Wis tak turuti tapi jek ngamuk ae. Kon ro watake bojoku. Ya apa? Bojoku ngono kakune pitung asu anak-anak iku lho. Lho iya, Cok, anjene, Cok. Nek ngamuk mangan bantal. Hus, lambemu lumayan. Pak, Mangan apa? Apa? kadang-kadang mangan damen kok. Rasane sampun. Aris karo Ucok. Iya. Ya, Tut. Aku tak nang pasar golekno panganan bojoku. Engko timbang aku diamuk maneh. Berarti kon kate nang pasar dolekno gawe bojomu ngono ta? Yo ketepaan petuk awakmu. Tolong Riz, Siapa, Dok? Ucok. Kanca-kanca kandhanono. Aja kuwatir, Tut. Kuwatir. Ya kancaku kabeh kandhanono. Mas yo bojoku kaku, bojoku jahat. Tolong sambangono, Iya. tilikono. Iya, ya. Ya. Kok kate budal nang pasar? Aku tak nang pasar. Nang pasar ah? Ya, sik Tut. Wis gak usah. Leh, wah eling-eling kanca nek kate nang pasar. Aja, gak usah wis ono dhuwit. Kon kate ngetokno dhuwit ta? Gak Apa? kekir-kekir kok. Oh, gendok. Ya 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 ya. Ya, Tut. Alah, alah. Ngene lho. Ya ya ya. Nah, ngono lho, Cok, sing bener iku ngono, Cok. Aku biyen iku ngono. Nah. Ya ya ya. Riz, Ya apa, Cok? kentut rene sambat nek bojone lara. Iya. Eling-eling awak dhewe kanca Kanca. senajan to Okta iku elek kaya apa, awak Apa? dhewe Eh. kudu sambang. Tut. Apa kon ngandel nek Okta loro? Aku dhewe kadang yo gak percaya wong Okta iku mbawa wuju aneh. Okta iku sawangane ngono ngapusian. Tapi awakmu aja ndek pikiran rena-rena nis. Ya apa? Ayo mampir nang arek-arek kabeh Iya. dikandani lek Dilungguhno. Okta lara, Mm. cek nyambangi rono. Cek nyambangi merono. Iya awak dhewe ayo bareng-bareng Iya, ngono. Ayo. Ayo digawakno apa wae merono? Aduh, mari kudanan. Mau gak apa-apa lu saiki kok kene. Aduh. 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 Aduh, duh, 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 duh. Aduh, wong lanang yo gak teko-teko. Wis teko iki lho. Pindah to. Tekan iki pindah to. Lara kok ngajak geger ae. Aduh. Aduh, Kene lho. Pak. Wis ora wong lara kok kok ngangkat dengklik. Ayo, diangkat. Kuat. Ini suwe. Kon iku tak pikir-pikir dadi bojoku kaya wong gak bersyukur. Aduh. Aku kurang apa dadi bojomu? Ndasku wis pleng-pleng ana wong nyocot ae tak tapuk kok. Pleng-pleng dipalu kono. Aduh. Aduh.
Aduh, duh. Duwur. Aduh. Loro. Sing dijaluk aneh-aneh. Ya ana wong loro iku mangan sak mangan gak enak. Jaluk arep banat tak golekno nang pasar. Balong panggang ya gak ono. Tak golekno nang nggone Mojokerto gak ono. Saking abot-abote duwe bojo cantik sekali. Ya, aku gak arep ambek peno ya rabi ambek sapa peno. Loh. Aku pomo gak duwe bojo awakmu. Polo Manyarsari ku lho kepengin empek mantu aku. Polo Ya iya, kayak tumbal atene. aku duwe bojo awakmu. Aduh, tambah pleng-pleng. Aja nyocot ae tak tungkak konku. Getunku bisa ngasuh anak-anak. Wong nyambut gawe duwe bojo. Pirang tahun dadi bojoku? Apa? 15 tahun kliwat gak duwe anak. Kok duwe anak ya apa? Gedean wekku timbang wekmu. Ora ngono. Apa? Mulane gak iso manak. Wong padha lanange. Mesti Aduh, nang YouTube. aja ndemek iki. Apa? Aduh, picetono. Aku greges. Picetono. Aduh. Tiap pano rek. Aduh. Jangan jaluk pijet. Pijet kok dicepel sih? Rumah. Mau aku nang jengking. Belum man. Ora penak blas jengking kok. Ayo. Mamula. Bener omongane mbokku. Tutu iku sesana man. Iki udah tambah loro kabeh. Jangan Jangan jaluk iku lho pijet. kental kok pupu sih. Rabi nek rabi bancing. Gak tepat, tambah nginu kabeh. Lah sing ndi lho? Hmm. Ada. Apa kan wawa sentolop iku? Itu setalap. Apa? Putih. Sosis kok sakmono gedene. Aku dalekno brengkesan gurem. Brengkesan gurung gak ono. Brengkesan kintel ono. Wis, Aduh, njaluk apa saiki tak turuti. aku bakal dalekno sing enak. Senengamu apa es krim? Mau tambah panas. Kon kate mateni aku, kon. Kate rabi maneh, kon. Jare njaluk sing enak. Wong loro panas dikei es krim tambah loro. Ya wis njaluk apa tak golekno. Sing seger sing Seger-segeran. heeh. Ya wis, Apa? aja sambat kae. Aku kepingin sego rawon. Ya, Doleno ya, Pak. iya. Aja sambat. Sambat aku. Nek sambat lirih-lirih ae, aja banter-banter. Delok krungu sambatmu buanter nuk mburi kok lho. Apa? Ana wedhus manak metu separo mendelep neh iku lho. Wah, iki nyocot ora didolekno. Iya ya. Tak gacok konku. Oh. Alah. Banci. Aduh. Geruguk matamu gak ketok. Aku manyu angin. Aduh. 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 Lara wae gelibu kaya babi. Aduh, yuk. Aduh, tambah jarum. Tambah jarum HP aku. Tambah jarum.
Aduh abayan ngapunten, Pak. Kula rada greges. Kudanan wingi. Aduh. Du. Loro sahabatku. Aduh ayo ngene sahabatku. Kacau Salome. Aduh. Alah masuk angin opo? Iki ku napa-napa loro, cek disambangi kanca. Terus disambangi ngekeki dhuwit. Mari loro tuku sepeda motor. Cak, Dek. Mi mami. Jemoan bathukku yuk jemoan bathukku yuk. Loh, Panas. Walah opo? dikandani kok. Sik. Loh, aduh panas. Ayo kon ngentut kon. Ayo. Sik, panas agak. Duh panas Pak Bayan. Ya. Ya, aduh. Gosong. Gosong. Atuh. Loro kok geraya-geraya. Aduh yuk. Mami. Pak Bayan aja lerene aku tambah nemen iki. Aduh yuk. Ndasku digawe mlaku gak iso yuk. Ya to ndase gak game aku ya gak iso. Wetengku ngelu, ndasku senep. Kok sok wetengku ngelu lho. Ayo ndase sing ngelu. Lah wetenge ku senep. Aduh yuk. Sahabat kok kuwahe. Ayo. Suaraku tambah nginging yuk. Cak, mami iki paling lorone perkara telat. Aku anjene gak datang bulan cian yuk. Loro kabeh aku Pak Oh, Bayan. blodok. Polana kok datang bulan. Le, sapa lanang? Sapa? Iki Iya, aku ambek Bu Bayan iki padha wetoke wingi bareng tuku apa yuk. Tuku iku apa apa? tuku sotek. Cek. Iya. Wedok. Aduh Bu, gak nggawa apa-apa seger-segeran buah. Aku jane ya kate nggawa seger-segeran. Tapi karo Pak Bayan gak oleh lho, Pi. Apa arep bedel? Arep Pak. Gak arep. Gak, lapo pokoke pentil aku duwe pentil. Pentil. Pentile apa? Pentile blolo. Aduh, Iki loro nasi kilo medingkrang. Bu Bayan. Ya, Meneh aja ngejak Pak Bayan merene karo Aja dimek-mek apen-apen. Cek Iki golek dhuwit. Cek ndang waras kok. Alah. aku mari tuku godrek ambek padonal iku gak waras sekan. Carane waras, kon ro batu ABC. Iya. Lah iku lekem. Aduh, tambah wetengku cenep. Aduh. Sendimi. Seneng wetengku yuk. Aduh. Alah. Lah aku lara ora tau kok mek-mek kok dadakno. Padha wedoke ngesakno. Wedok opo? Aduh, kapenang dokter. Ya gak duwe duwe. Sampeyan gak duwe dhuwit ta, Mi? Tuku obat ya gak mandi nduk toko. Enake tuku apa ya? Aku pendosa. Ndi Mi sing lara Mi? Ya weteng iki yuk. Walah Mi. Mangan sego katosen. Mangan bubur kacuren. Lah mangan apa Sing Mi? enak mangan apa ya? Kombong. Aku iki susah, Bu. Terus piye Mi? Mangan-mangan balik piring tok. Aku lek gak karepmu. Mas yo nguyu yo ajur. Apa gak jenenge wong lara? Aduh. Kan biyen mula golongane mbokmu nguyu ku ajur. Anu ora gitu. Iki mari ketatap goblok. Oh tuwek iki. Yo, ndasku dipenyik. Geten aku. Sampeyan iku bukane karo penduduk iku sing apik, lek niat nyambangi ku Kok ya apa? lapurane kaya ngono kok. Aku biyen bayanku nang Surabaya ku wonge apik. Ojo maneh wonge lara pilek kae dikeki 1 juta yo. Walah. Duwe sapa? Bayan kene wis sing ngerti sampean tuh iku selamat oleh penuh. Sampeyan tuh. Tak kei dhuwit Mi ya. Iya yuk wong aku iki. Aduh. Aja sambat Aduh. Sendi Mi sing lara. Sabar. Kumpul apa? Jelas iki. Aduh. Sendi Mi, lu gua Mi tak pijeti Mi. Iya. Lu gua Mi. Aduh. Aduh enake.
Aduh, enak ibu bayan. Pijet iki kagak ngono. Aduh, iya. Aduh yo. Aku aja gak apik gak koyo sampean bubayan. Pingin ngekei obat botrek. Bojomu aku sambatan dasku ngelut itu kono kalpanak. Tau ombe tadi koyo ngene. Aduh. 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 Sikile loro kabeh. Sikile loro kabeh iki. Ya loro kabeh. Aku loro teot, loro otot. Kacau napakune, Cuk. Kepleset paku lho. Wis jan mulai yuk. Loro tingkae kaya ngono. Aduh. Jan mulai yuk bojomu yuk. Samene sing nang kene. Aduh. Tak kei dhuwit ya Mi, ge tuku-tuku jamu Mi. Ya suwun yuk. Suwun bubayan. Tuku jamu. Tuku jamu ya Mi ya. Kira Mi. Walah yuk. Cek ge tuku jamu, Cak. Wah, ora tuku jamu ya wis. Aduh. Aduh, tambah nemen. Aduh. Apa sih sampean iku? Aduh. Wis 100 dikekno. Cek ge tuku jamu. Heh, 5.000. Apa kayak 5.000? Oh, Satu oh, sedekah. oh, keliru. Heh, 2.000 ah. Iki kayak tuku apa yuk? Pak Bayan aja mentolo. Cak. Sing bener iku ya 100.000. Titik akeh Mami ki ya pendudukmu. Ah. Heh, Ah. aja ngono, Cak. Iki lu apen-apen. Apen-apen loro nyambut gawe angel. Mulai disambangi kanca kabeh dikek dhuwit 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Mari ngono terus ge tuku sepeda mentor. Ya babas e Mi, anu, Cak, wong ya duwe dhewe. Walah. Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Lah wis sambat kok nyanyi lho. Sambat ku ngene lho. Kaco Salome. Gak enak. Weh Mi, nang budal tuku jamu ya Mi, aku tak moleh. Jamu apa yuk? Itu 2.000. Tukono micin leken. Tambah ususku metet. Wis gak apa-apa yuk. Mami, Pakaian. salaman kerang. Ayo nang kene Iya. oleh. Ayo nang kene. Pak, sampe tok sing perhatian. Mami. Halo, Napa ya Mi ya? Iya yuk. Hati-hati. Apa? Iki Darmanto meteng lho kon go. Aduh, gak iso aku memang wedok. Aduh. Baca apa? Aku wis gak iso ngadeg. Aduh. Wah, kaya apa atret maju. Benang migato. Mami aku moleh ya. Iya yuk. Lah waras ya Mi. Iya. Bayan kita no dhisik nang kuburan. Benang migato. Aduh, tambah ngelundasku. Aduh. Kato Salome. Aduh. Ayo Darmanto, apa tuh kok? Aduh. 2.000. Wong bayar lu ngekei 2.000. Kok bayar kene ngekei taka iki kok. Aduh. Aduh. Kentut mau nadi lele. Aduh. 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 Tibake kate mati temen. Kati mati-mati. Aduh. Aduh. Cek Wanto ta iki. Cek Wanto ta. Mosok wis gak ro aku, Mi. Weruh. Ya Allah. Nanti jasmani kene mang Kalapun dari jasmani. koncoku e. Mulai ya.
Kono cok kurang ajar. Kena apa rek? Aku loro kok wekmu mbok pepet kok kene. Sampe loro apa? Makasih lho temen. Aku mbek mbok cungak maneh. Kon niku gerak loro. Taterane lho. Iya kita. Aduh, Wis padha bebek kuwi. dasku adem panas. Dasnya adem panas. Awakku adem panas, dasku puyeng. Wis suntik. Doro, Suntik mati lho ya. matamu. Tombo. Gelem tombo ah. Ya gelem, Wis Dik. tukon obat. Iki teko Pak Bayan 2000 iki. Aku ono obat gelem ah. Obat apa? Obat nyamuk. Bongko aku tambah. Aduh, Pijet ya. pijet. Pijet tak terno nang kene lho, omahe sapa? Omahe Atun kene mang lho. Atun rondo ngarepe nemang Mosok mijet. mijet. Dolekno sing lanang ae gandeng. Ya, kan tagak. Wis sembarang. Tak kuat mlaku tagak. Ya kuat ra kon. Nang randu kene nang randu. Kate nono. Lah ayo tak terus pijet. Kok terus ta? Iya. Aduh, ya wis ayo. Nek kuat tagak. Tagak sik kene. Kuat tagak. Ya tak mlaku. Nek gak kuat tak gendong. Gak usah. Ayo tak gendong ae. Kok gendong ah? Iya. Gendong sih. Gawe sing nyadari. Ayo. Sing loro aku. Lah kok nek jaluk gendong iku. Gak kuat. Gak puro ngene deh. Kowe nang kene, lano. Mami mang pesen bojone rawon. Ini kok aku mangan rawon. Aduh, Cak. Aduh, Cak. Halo, Cak. Halo, wis tak tukono sego, ganti pangan. Kene ganti pangan. Aku wis rasa-rasan mangan sego lho, Cak. Mang jare njaluk sego. Wis gak kepilih, Cak, kesuwen. Lah njaluk apa? Aku pengen mangan gedang. Mangan apa? Gedang. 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 Ya wis segone nanti pangan. Tak golekno gedang. Ayo, Cak. Ya. Nek gak ngene gak mangan rawon. Daging iki wis seberapa dah. Enak naman. Apa rasane? Asli gurih kaya bubune perawan. Enak itu. Lah apa kon? Oktanan. Hah? Oktanan. Pijet. Hah? Pijet. Jet. Pijet. Ono duit to? Duit sapa iki? Ya wong-wong ki mang kaya aku nyambangi. Kon main nyambangi tak kate njaluk badok kon niku. Nyambangi ta njaluk mangan. Ya nyambangi tapi aku oleh mangan. Nyambangi oleh mangan. Iya. Kok enak to? Kon kepengin kaya aku ah? Eh? Kon kepengin ah? Oleh mangan. Aku mau pesen gedang. Terus Genteni aku nak kene kon. genteni apa? Wis tak meneng kok. Kon sing temen kon guyon kon. Kon kepengin mangan tagak. Lho iya. Nang kene. Apa aku? Wis tak Aku terus lapo kok? wis tak turu kok. Pecem Mas rek, rek.
melungkur ding. Sing enak. Tok. Sikilku isis. Cok kejawan ini. Sikilku isis. Ya kok lapo aku. Wis ngono wae ta. Apa-apa. Iya, Cok. Aja ngono. Padang dalanmu. Kate broko aku. Ampun iku nyambut gawe enak-enak nek kate broko. Wene kepingin. Gak. Tau pomo lah. Tak umpama. Ya wis. Cek wedi wong-wong ya. Yo. Wis tinggal. Ingaten yo. Oleh panganan. Sok. Wes. Jaluk apa tak turuti. Kurang ya apa aku iki lho dadi wong lanang saking sayangku karo bojo. Iki lho njaluk gedang. Apa, Mas? Wis tak olehno gedang iki lho. Gedang? Wis nek dipangan. Loro kok dikai gedang. Matamu ngono ah. Mang jari njaluk gedang. Kak. Mau aku gedang loro kok dikai gedang. Mikir dong. Mang jari njaluk gedang. Hati. Iki lho. Mau. Lah aku njaluk apa? Aku njaluk susu bobo. Repoti. Jari njaluk gedang, saiki njaluk susu bubuk. Nek gak njaluk susu bobo aku pegaten, aku pegaten. Iya. Wis iku gedange panganan. Tak golekno susu bubuk. Wis sadungane muga-muga padang ulaku jembaro kubur. Oh, kakekmu ngono ah. Repot. Temen lho. Kapan maneh? Nek gak ngene gak bathuk gedang. Pura-pura loro tok le gedang. Cocok. Wangel rek. Gedange koyo mentai koyo rek. Kon niku lho nyambange wong loro kok turu madhuk gedang. Kon niku lho kok madhuk gedang ya apa sih kok? Nyambange sementing mangan. Lah terus sing ora ya kok madhuk ya. Ngene lha kok atene. Kaya metiti lan. Karepku dhewe. Ya gak ngono. Patese kon niku nggawa-nggawa apa-apa kok malah nggone sing loro kok pangan ya. Aku kan makan mau terus jangan kebetok. Kan gedeng kan. Alas ya kaya manungkuk. Kalau nek kepengin kaya aku, Terus nganu to aku. manut apa ni rasa. Gedang gratis. Temenan. Terus nek aku nganut tambah awakmu. Wis ta lah. Padha karo aku oleh panganan gratis, enak. Panganan gedang. Iya. Kak, ojo ngandel gak jelas iku. Kon kok nek gelem nanggon aku iki, kon kok oleh susu kon. Apa? Susu. Seneng aku iki sa. Iya. Iya. Nek mau gedang ini biasa. Nek wayang gendang kene oleh susu kon. Susu apa, Sa? Eh? Susu apa? Susu bubuk. Seneng aku iki, Sa. Iya. Iya. Temen ah. Iya. No. Iya, iya. Wes, mana kene? Lho, liwet. Untuk nyekatang ini lho. Siapa udah tidak? Kerembuk-kerembuk itu udah kaget. Nengo.
Wis pokoke kono jaluk sembarang turuti kono ya. Loro. Oleh susu bubuk. Ya, Susu bubuk. ya. Ya. Coba lho. Iya ya. Wis, cepat-cepatno umurmu ya. Kakekmu kok cepet nomor kuwi. Lho maksud kon kok enak. Kaya Rasane dhewe enak-enakan. Aja yo kagak. Minang. Aduh. Aduh. Hello. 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 Loro kabeh. Geus kaya ngene iki apa? Aduh. Lagi ngene Pak. Sakarep pokoke nang waras. Iya, Cak. Aduh. Hello, hello, hello. Malendek. Mandek di Jawa. Kok malendek? Iya, kerep, Cak. Rasane adem. Mosok keracunan arek. Racunan kakekmu EBG iki kuwi. Wis nang waraso. Tak tukokno susu. Tak turuti nang diombe. Sik nang waras. Ya. Susune sapa? Teken kuno, Cak. Cak, Wis iya. Aku manut turu sasriutan aku ngipi, Cak. ngipi apa? Rasaku lara kuwi bisa waras nek aku dikrocok banyu dikerapasi. Ngipi kon iso waras. Nek kon digrojok banyu, Iya. dikramasi. Iya, Cak. Ya wis tak golekno banyu, tak grojok nang waras. Iya, Nang Cak. waras. Cak, nang kono, Pak. Dibalik gampang. Oleh susu ae ngenteni kumpulan blukut. Anjene kocok nek rukun ngono iku dadine. Tapi ya apa maneh gak tau ombe ya bagiane. Ayo alat timbangane anu ya tak ombene ae. Karek titi. Kaya mat. Kon anakmu gak tayo jadi nyambangi kancane kok dadak tulinan. Ucok. Aja dat. Kon nang rene dhisik. Aku rene dhisik. Ngono gak bareng-bareng. Kon niku menemben lek kate nyambangi kanca adusa dhisik. Wis adus. Raimu iku lho riji kono kok kaya ngene iki lho. Renano pelapor kapor rotok iki lho. Lah lapo kon penekan pule raimu kaya bedes. Iya. Ya Apa? tak kandhani. Kon gelem genteni aku kok kene ya. Ngenteni apa? Wis tak senengamu lah es krim sih. Gak aku saiki gak seneng kok. Kon iku senengamu es krim. Le biyen saiki gak seneng. Tapi nilainya es krim kaya seger adem-adem seger. Wah, iku cocok. Gelem temen. Gelem. Iya. Ah. Iya. Engko nek gelem kontake dhuwit 20.000. Moh, Lah lha apa? kaya apa dhuwit 20.000? Heh? Gelem tak Kak? Ya wis tak. Gelem aku. Kok kene ae. Seger yo. Seger. Det, atiku kok gak enak, Det. Lah gak enak lah apa? Mos gak sida, Det. Le, ku tak tambahi 10.000 30. Piro? 30. Boleh 30.000 gelem aku. Heeh. Turung anu to ae. Turu ya. Heeh. Ledan seger iki engko. Seger. Oleh gak seger awas kon. Iya. Aku seneng aku seger-segeran e. Wis meneng ae. Wis ah. Wis, Det. Yasin. Hop. Apa aku mbok wacana Yasin niku lho. Wis pantes ngono nek waras nang waras. Pantes kakekmu kuno, awak kancane diwacane Yasin anggit marahu, Mak. Awarahu. Ayo.
Yang penting kok seger ya Jan ya. Iya. Seger. Iki posisine apa iki? Loro. Oh, pura-pura loro. Sabar. Oh iya. Sabar ya. Ya. Aduh. Aduh kutuk kakimu. Aduh. Ojo keket. Aduh. Turuti muga-muga nang waras. Muga-muga nang waras. Kon aja kurang-kurang ajar lho, kon wis tuwek lek njaluk diajeni arek nomo aja ngono caramu kon. Lah, Lah apa aku mbok grojok rumah samu ponakmu aku. jarene mau iso waras digrojok. Sopo sing njaluk digrojok? Sing njaluk sapa? Lah bojoku nang ndi iki bojoku? Lah ya karo wong aku moro-moro nggo kene mbok grojok ya hancur Oh, katunan. iki mau lho. Oh, katuru Wes gak kene. gak karo bojomu aku katunan. Lah kok turu kene iki lho. Lek aku mang empuk dikongkon arek-arek kok kene lho, Dut. Sing ngongkon sapa? Aku mang pedhok kuntet jare kokon turu kok kene. Enak kan. Lho iki Aku pijet cek tas iki mau. Enak lejar kon. Lho, Seger waras. kon tekan ndi? Pijet. Lho, lah wong kon mang njaluk sego. Nanti segoe. Wis tak tukono sego. Aku lho durung mangan aja sembarangan Sik bener. sik. Tak tukono sego rawon. Aja ngono. Aja sembarangan rawon apa. Kon mangan ta enggak? Aku gak mangan. Terus sing mangan sapa? Oh, koplak wanto iku. Enak rawon itu tuku nanti mengre. Mari ngono terus njaluk gedang. Aku gak bathok gedang. Kon gak Oke, mangan. Gak. Sing mangan gedang sapa? Walah, rasa koplak pisan. Ketara sampean ku gak sayang. Mari ngono, terus njaluk susu bubuk. Wis tak tukokno. Aku gak ngombe. Nek kon gak ngombe, sing ngombe sapa? Walah, sing ngombe bekecet iki. Mari ngono terus kon dari waras. Nek digrojok banyu, kon njaluk digrojok ta enggak? Aku gak gelem lho lapung aku ngregek kok digocok banyu. Lah terus sing digrojok mau tiba ya ucok. saya dong kan aduh Mas. Lah terus sing njaluk digrojok sapa? Embo kok takon aku. Apa? Aku. Oh, kuntet kalau mau goblok. Jare mang aku mbok ngekeki seger-segeran. Tibake seger kadun iki. Seperti gak seger lho. Oh, arek kurang. Api ngono, Cok. Api ngono. Rasa wanto, kuntet, ucok aris, iki mau kok duwe akal kaya ngene karepmu piye? Lah, aku ya gak ngerti kon ganteni wanto. Ngene Dut. Arek-arek iki mang sepakat mergo gak percaya. Lek sapa iki, Okta iki lara. Lho. Lho. Oh, iya, wanto diparani gendakane. Ayu. Perkara iki kok ngene. Lho, kate nang ndi? Kate nang ndi kono? Ayo kon melaku. Tak dusi kono. Karo karepe. Aku ambek adek iku. Rina, Andrini, Aku ambek adek jange nglencer lencer nandi. nang Taman Bungkul. Lho, waduh teko kene teko Manyar Sari kok bungkul. Alah, paling kate nang randu. Terus Rumah samu. Saiki mulya sik kandha emak ambek bapak. Aku kate aku ambek adek kate metu kok. Lah apa gak kondo dhewe anak bapak mbek Mbak? Iya. Hah?